Nyapa weh? Wah, gembiraman. Gila gundulmu weh, bener susah kaya ngene. Mukain kaya ngene lho. Ya aja ngono lho, Mat. Aku ora ero sing kok susah iki apa. Gawe iki lho, nyusahi apa ngene iki. Ini lho. Gua gini tak ngomong. Oke. Oh lalu. Oke, tuku peda. Ya iki pengen kaya kanca-kancaku ngono kuwi. Ora bang-bang to lah. Aku bingung lah tuku peda ini ngendi. Lah, sirmu pedae sing model piye? Barange kaya apa? Yo sing penting ditumpaki ngono tak yo wis. Ya, danane enek apa ora? Yo engko gampang tak calokne omah. Enak insyaallah. Ya engko tak wangi lah. Tak terne ning nggon bakul pedah kono lho. Yo. Wah iya, pawon. Pawon arepe adol pedah jareke. Tenan opo piye? Usane peda elek. Ya didelok sik to, kena iki tombo ngilermu lho. Wis ono duwe tak coba sik. Yo ditunggu. Lho wes to? Wis. Yo leno. Yo. Kok amuk kandel men jene. Yo akeh di sini. Yes, gasne leno yo yo. Yo. Ini di waduh men. Ngarep kono lho. Kono lho, Mat. Omahe ngarep kono lho. Sik rada-rada ngono lho, Mat. Ngarep kono. Mat. Mat. Lah dalah, lah tenan to. Gawe nyapa ning kono ki? Koclok, Mat, koclok weh. Aku lho wis ora mampu. Jane ngome apa sik adoh. Ora ngarep kono lho. Iki kok lemah, ngono ketreng milik pedah. Wis lekno leren sik kene. Ya. Sel. Lho. Bisa lho wong ki. Kowe iki piye ngono lho? Lho gate dua liwat tak ndek pisan. Aku ki numpak Honda banter. Kok ndek? Tiba jungkir walik boyok loro ini lho. Enggak batenku kowe liwat banter. Ndang tak ndek kancaku lho butuh peda. Jare aku ngrungah padol peda. Sik, tunggu kene. Aku ngrung-ngrung adol peda, kayak iki kancaku butuh peda. Terus Ya piye kono kancaku aduh pedae ben petung karo kowe. sepedae ngono ta iki. Kae lho. Oh. Kuwi. Wah, guys, guntang banting ini penungku lho. Gawe gelem apa ora? Ganti barange. Yo sik tak jikokne dhisik. Diloke sik ya. Ya. Iki lho sepedae. Iki ta sepedae. Iya iki lho sepedae. Dilok sik, dilok kene, dilok. Pedah ngene iki. Piye? Wis sepeda kaya ngene nek kon yo. Kaya ngene piye lho, pedah apik kaya ngene kok. Iki opone iki? Iki anu iki.
Nggo Iki ngono. ngeces wi. Mesti saka pabrik iki ngene iki. Iki ki lek upama awake dhewe mati lampu. HP-mu amoh ngono kok dikenek kok ces kene, lebokne kene iki. Wi ngeces wi. Pedah iki pedah. Weton 2022. Heeh, iki pledahe tahun anyar. Tahun anyar iki. Kon kuwen sini piye? Apik tapi iki, wantek. Kaya ngene iki antek. Iya, ngene iki malah wantek lho. Anggitmu ki. Piye to? Buntang bantingis mas ono kuwae. Niki iki dicek ki ngono kuwi carane ngecek Honda iki ngono kuwi carane ngecek ki. Iki beda dingin tas go balapan meneng. Melu sirkuit. Iki njaluk piro? Yo ngene paling ora yo sik kepala telu iki. Ini kepala telu sih ani. Oh. Lah terus jalukmu piro? Wis ngene lho. Cara kertasmu nggo piro wis saiki? Lho, nek mujul titik. Loro bujul titik. Bisa aku karo kanca ki ndak isonan lho aku ki. Terus piye? Iku kuwi anake. Wis upama loro setengah ngono ndak wani awakmu ngene iki. Gua aku mek loro papat lho, men. Loro papat. Yo selek karo kanca yo ngene, wis karo kanca dhewe. Yo spledah wis wantek yo wis ndak apa-apa ngono wis an ya. Yo wis anu, gawan nekno ya. Yo. Nek kertase. Ya. Apik tenan beda iki. Iki piye tak gunane? Wis ngene carane. Ngene lho. Tulisnya starter ya. Ora kena mat. Piye tos anu tong. Pawon tututone pawon. Hei. Bon, iki piye lah gunane? Hah? Wis anak itu lho. Piye iku wae? Bon. Nyapa bocah ki bengak-bengok. Mosok duwite iki kakean. Parane nek sik. Nyapa. Ndak iso nglakokne lho, piye carane? Mosok ora nek sing iso cah loro ki. Aku arek iki ra iso lho. Ya wis ngene elekno, sik tak belajari. Iki sing tuku sepeda iki to. Kowe tak belajari dhisik numpak sepeda ya. Kok ben iso awakmu. Ya. Wes. Oh, belajaran aja, Jal. Ndang sik tidukne, ngene lek kedukne ya. Iki lek kedukne dikalemne ngene. Aja banter-banter sekoke ben awet. Oke. Ndang wis numpak o. Tislah. Nah. Wis muni. Saiki ngene, gigike lebokno. Gigike lho. Gigi. Coba ngomong lek gigi arek. Gigi. Weh, bocah iki arek. Ya iso tenan nek anu. Gigi iki ditap gigi iki. Gigi. Sik ngene wes, sik ngene, sik. Banten apa deh? Sing tak kon mlebokne iki gigike. Awakmu ki ra nyawang kenal sak lebokne lho gigike. Lah endi kok ndak mlaku-mlaku? Wah iki lho, kenal tak masuk nih, melanget nih kalau gigi sak lebokne. Oh, jangan lho. Maksudku uduk gigi kuwi.